kon iki sing luput iki kowe. Sing luput kowe. Aku wis omong. Perkara iki adimu tatanan. Adimu pernah no wiwit aku leren nggonku dadi punggawa ana ing Bintoro. Ning kene yo bareng wis tak pilah antaraning pamingit Banyu Biru bondo-bondo kuwi adil mungguing wong tuwa. Mungguing wong tuwa adil. Ning kene yo kowe iso nuturi marang adimu. Kaya ngene iki kedadeane. Mboten kirang-kirang anggen kula tutur. Dia wontenipun Adi Lembusoro. Kula sampun ngerti. Menawi watak-watakipun Adi Lembusoro. Nanging ngrentetipun dhateng anak-anak menika sanget dadosaken penggalian di Lembusoro. Wurung panwurung wong tuwa uga dadi tutuan yen wis ana kedadean kaya ngene iki lho di kowe iso ngrasake. Coba dipikir to. Pak, nyuruh Kang Abdul. Ngomong apa kowe? Kedadean kaya ngene iki arep ngomong apa kowe? Ayo. Panjongko ngaten lenging manah kula. Kula kepengin melampah piyambak. Yakinipun antawisipun Kakang Ki Ageng Gajahsura. Kalahan kula menika sageta wonten bedanipun. Namung semanteno kula menika sampun dumawah wonten sak tengah-tengahing bebaya. Mboten namung setengahing bebaya, malah sak menika badhe kados pundi kula mboten badhe salah. Cukup. Lan sliramu kok ya ora melu tutur karo adimu. Nyuwun pangapunten, Pak. Jadi pun nggih mboten kirang-kirang kula menika menawi piyambakipun dateng papan panggenan kula, kula nggih tutur nanging sok-sok malah duka, Bapak. Nyuwun pangapunten, Nak Mas, maiso jenar. Iya, mboten. Ah. Niki perkawisipun Banyu Biru. Ampun ngantos dados penggalian perkawis menika. Bapak Surabaya. Estunipun kang lepat menika sanes sinten-sinten nanging kula. Kalaripun dos pundi Nak Mat? Saumpaminipun kula mboten cumondhok wonten ing Banyu Biru. Tartamtu lampahan menika mboten badhe kelampah. Pramila panjenengan sampun ngantos nutuh Kakang Gajahsura saha Kakang Lembusoro. Nanging cekap po ngelepatakan dumateng kulo. Napa ngaten Nak Mas Kaligoro? Iye. Menawi mangkinipun menika namung tansah tutuh tinutuh. Ngelepatakan setunggal boko setunggal ing mangkinipun boten wonten kerampunganipun. Monggo. Sedaya kala wau sampun dipunakeni si Adi Maeso Jenar. Kedah panjenengan saged nintingi menapa to bab perkawisipun tak ngajeng. Perkawisipun cetha. Kula niku dadi wong tuwa niku adil. Adil Nak Mas. Bondo ing sopadan niku kula pilah dadi loro antaraning Banyu Biru kalih Pamingit. Ning kenging napa ngembet dhateng Banyu Biru wasana putu kula. Ingkang dados pangorbanan menika. Sampun-sampun, Bapak. Sampun. Kula ngertos. Sampun dipun sarehaken menawi tiyang ingkang sampun kepojok kahanan. Panci Banyu Biru Surapadan kula sakmenika wasis-wasis. Sami nutuh dhateng setunggalan setunggalipun.
Mapan kula ngrumasi anggen kula tumindak sampun kathah ing kalepatanipun. Kowe ngakoni kalu buta. Sampun sareh. Sareh bapa sareh. Oh, kene yo. Anden rawan jawa tanganing kan cipta pepujanku mesti kene komplain banyu biru kuwi orang ngene kuwi wah kadengaren kok kuwi ora didherekke sapa-sapa ngono sangka pamikir kula kala wau madosi kalian sapa sapa lha rewang mung ki mesti nang pamingit kono mboten nuwun sewu ki bapa sapa sing boleh sapa sadaya para putra wonten kok anak kula nggih sing mboten wonten ah sing ngomong anak ki ra kowe kok tak tinggal sowan ana swara padhan ki kowe sing takon kula wonten karo putramu kala wau niku pamit lunga yen mboten pamit tak ki nangane sok mugung kaon anak kowe iki. Sampun. Wes dadi derdah. Wonten pundi Kakang? Kakang kan iki goro. Wonten pundi? Nyelo busu kok. Nggih. Pun Kakang kuwi mau ora ngerti, coba. Mitrango marang siat di mesot jenar sak tenaning pendak dinane tansah. Dikanthi ngalor ngidul. Ana apa-apane sing duweni rasa tanggung jawab sing akeh kuwi mung siadi meso jenar. Ayo. Piye to? Wong ditekoni kok ora enek sing semaur. Engko lak aja wae bengbengan adi meso jenar. Dan iki wong jenenge ditekoni kok malah kaya pingpong. Ger, coba sepisan meneh. Kowe pinterno karo nak meso jenar. Nuwun sewu di Mas. Iki kok malah piye to jane wong ditekoni kok niki lare kula enten pundi sarite iki kudu bloko pripun kok kudu pripun nak pas nggih dingin tinggal iki piye to jane wong ditekoni kok malah oper-operan kaya wong bal-balan to pun diaturke mawon ngaten nggih anu nuwun sewu Mbak Yu Lembusura pripun Di Mas menawi para putra-putra menika wonten ingkang boten wonten sarite. Anu Mbak Yu, cobi panjenengan buka lurup menika wong jalaran menika ora wonten sripat. Cobi panjenengan buka lurup menika. Coba dibuka dhisik. Yeah. Ditata atine. Ora apa-apa ditata atine. Wis gitu. Loh Sariti! Sariti! Sariti anakku, Sariti! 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 Sawang Sariti! Ora, Sariti! Yo kene kowe iki, Sariti. Sariti! No kowe mumun ning aja kedareng mesake. Yo kowe kene tekan ninggal aku tangge. Sampai mau ditukar PDB ya. Kene kene kene. Sawang Sariti. Ya yo ora main aku. Sariti. Dipun reh-reh menika sedaya kala wau sampun sanipun bisa bakal balik
kene lungguh bae dirukti sing kangge permati. Oh, sing kan becik, Dik. Iki menapa anak kula ngantos kita. Kaya-kaya kabeh mawon kebacut. Monggo-monggo dipun rugi sawetawis. Ayo. Sawetara punarpane kono ger dicedhak ya. Kaya mengkono aja nganti ana kedadian meneh. Ayo yo yo. Ilange anak Usariti ora bedane saloka. Yo wis to. Kenging menapa kedadane kula ingkang mati kakek. Kabeh mau ngersani. Ya. Kabeh kersani. Supaya kapapanake sakabeh kalukusan dosane. Mas, mas, so jenar. Bapa surat dibayar. Wonten menapa to menika baru kesina. Ih, menika betahipun kakang Kanigoro kalian karep. Naten, bapa surat dibayar. Ge, pripun. Kandeng sampun sawetawis kula cumondhok wonten ing Banyu Biru. Keparenga kula ugi nyuwun pamit. Kula badhe wangsul wonten ing Redi Kidul. Monggo monggo nak mas, namung kula nderek akan mugi pinanggih ingkang dipun kersahaken. Mekaten iki. Kepareng kakang Gajah. Ya ya. Mbak Yu. Nggih nggih monggo nderek akan pangapunten. Kepareng. Aku bali disik. Lho nggih ngatos-ngatos paman. Kepareng monggo. Sawetara cemondhok ana Banyu Biru kene. Aja nganti mengko pok padha ngaso sawetara ning Banyu Biru supaya dileremake ati lan pikirmu. Ayo ayo. Kene-kene wis dileremke ya kabeh ngomong sak jremo karep Pak Nawon ya. Arep paman kowe wis mapan ning Bintara Demak wis kepenak dadi prajurit. Apa biayaan teko Banyu Biru? Sedatosipun kula menika sampun katundung saking Bintara Demak. Tundung. Sik. Yen to kowe ngandhakake wis tundung saka ing Demak. Yen kowe ora gawe perkara, kowe ora mancai sengara. Kowe aja seneng ngglengake kaprawiranmu. Aja dupeh kowe duweni sifat yandel agul-agul. Kowe sok songas-songaran. Lah kok iso kowe ditundung? Paman Kanigoro kepingin mangertosi anggen kula dipun tundung saking Bintara Demak. Ngeten. Ceritanipun ngaten. Kula critani. Ya. Ceritanipun ngaten iki, Kak. Paman. Saksampunipun kula niku dipun angkat dadi prajurit wonten ing Bintara Demak, kula menika dipun condhokaken wonten ing sajroning taman. Dados kula meniku jagi wonten ing sakjawinipun Taman Kaputren. Ana ing jaba rigol. Nggih, niku leres. Dadi critane kaya ngono. Nggih. Menawi dipun lajengaken ngaten iki critanipun, paman. Kula Gusti Putri. Teko kadiaren kowe sowan ana ing Taman Keputren, goleki sapa? Nggih, kula menika abdinipun Kanjeng Prabu Semi. Kula menika dipunutus. Diutus? Nyaosaken nawala kunjuk dumateng panjenengan Gusti Putri. Diutus menehake layang. Nggih, menika kanggo aku. Nggih. Coba rene. Menika nyun sewu lho Gusti Putri. Monggo. Rodok rene ora apa-apa, ora sawedi.
sing duwe panguwasa ning Taman Sari kene iki aku. Dadi kowe ora usah kuwatir ya karepet. Sampun kepareng kula maksud. Kosek to. Nggih. Kowe ngeterake layang. Nggih niku layang iki tak wacane dhisik. Monggo. Yen wis rampung kowe arep bali ora apa-apa karepet. Oh ngaten nggih. Karebet. Gusti Putri. Kowe ngerti sini layang iki apa? Dereng mangertosi meniku. Kula dereng bikak. Mangerti ya Karebet. Yen sing nulis layang iki ngepengenake ngepek bojo aku. Pun tampi ki mawon. Nanging Karebet. Jadi pripun? Aku ora bisa nampa katresnane pawongan sing nulis layang iki. Nanging sing ngeterke layang iki. Ya sampean iku tenanan napa mboten? Karepet. Nyuwun sewu lho Gusti Putri. Kepiye? Kula niku nembe kemawon dadi prajurit wonten ing Bintara Demak. Banjur? Jagi wonten ing Taman Kaputren. Kok wonten kedadosan ngeten iki lak ya kula niku lak mangke kadenangan kula dipun pidana. Sing midana sapa? Kanjeng Sultan Rama Panjenengan. Sing duweni ati aku, sing kepengin tresno karo kowe aku. Yen umpama ana apa-apa sing tanggung jawab sapa? Aku. Niku estu. Gusti. Kula nyebatipun pripun iki? Yen tak temok tanganmu kok sadha anyep Ratu Mas Kambang ngoten. Aja kaya ngono to. Lah pripun? Mbok yo sayang ngono lho. Kok sayang panjenengan niku bendara kula lho. Kowe tresno apa ora karo aku? Pripun nggih kula pikir yen. Yen kowe sekirane ora iso nampa ora apa-apa kowe bali ora apa-apa karepet. Yen mboten kula tampi wong yo ayu eman-eman ngoten lho. Eman-eman. Dadi kuwi ya tresno karo aku karepet. Niku leres. Nek tresno aku ya cedhaki ngene lho. Rene to. Dirangkul saka mburi. Terus ben kaya pawongan-pawongan kae lho. Kaya mimilan minin tuna, yen wong loro jagat iki ora ana liyane, ya mung duweke wong loro. Niku kabeh niku do ngontrak ngoten. Oh, bener kuwi karepet. Oh, dianggep ora ana ngoten mawon. Oh, ngono. Bet karepet. Diajeng. Aku jane ora percaya umpama kowe tresno tenan karo aku. Lho kok mboten pitados pripun? Jalaran kowe iki bagus. Aku ora percaya yen kowe ora duweni katresnan liya. Diajeng Ratu Mas Kambang. Aduh, diajeng pintere. Lha kepiye? Tresno tresno karepet. Diajeng Ratu Mas Kambang. Iya, tresno. Aku mesti bengi ra iso turu iki engko mengko karepet, karepet. Sak jagat iki ora ana wanita sing tak tresnani kejaba kowe, wong ayu. Ah iya, tenane. Wong lanang iki biasane wong lambes. Katon endah ning ngarep, ning mburi nyatane ora kaya ngono. Mboten. Ngantos bumi ndelahan menawi kula menika mboten sesandingan kalian panjenengan. Kula trimo mati. Aja kaya ngono to. Lho, jare jenengan niku kepengin njaluk sumpah. Yen kowe mati aku ya pengin mati to karepet. Tak kandhani ya. Pripun? Ning donya iki ora ana katresnan iku kajaba kowe. Niku westu. Senadyan to ning ngarep kuwi ana wong lanang bagus lewat mak sliwer ngono kuwi ya. Yen ora kepepet aku ora mungkin tresnani karepet. Ah niku jenenge sampean ya isih nirik karo wong padha mawon. Tenan tresno karo aku ya. Kula tresno karo sampean. Yen kowe tresno karo aku, kowe kudu leladen karo aku ya. Niku mesti mawon. Ora kena adoh saka aku ya karepe. Mboten bakalan kula niku tebih-tebih adoh-adoh kalawan panjenengan Kanjeng Ratu Mas Kambang. Karepe. Diajeng Ratu Mas. Umpama ana wong wadon liya kowe lak ya ora lino karo aku to? Niki kok sampean watuk to? Ora ki. Lah kok kula krungu wong watuk niku. Loh.
kula ning papan kene. Ditandangi. Ning aja semelang, ana tingkir. Iya, Kang. Ing pawongan. Taman Kaputren iki darbeke bocah wadon. Ning genia kowe wani lumebone sakdurung taman kowe nganggo singep. Dalan rupak moh kedisian ya kowe. Kowe ngerti ya? Ratu Kambang kae katresnanku. Ewadini kowe wani belajigan kowe lumebu jroning taman. Katresnane sampe kae calonku. Lah niku calon sampeyan kok sampeyan jare ora. Aja ngawur lho. Katresnanku karepet ora ana wong lanang liya. Aku durung pernah sapet jagong karo wong lanang. Kejaba karepet kowe aja ngaku-ngaku, ngerti? Kowe kandha kaya ngono kena. Ning sing wigati bocah lanang ge kon sumingkir saking papan kene. Apa perlu tak singkirake? Ewong nganggo singep. Kowe kandha ing katresnane Ratu Mas Kambang. Ya, ana ing papan kene yen kowe iso ngilangi karebet Ratu Mas Kambang bakal welehake karo. Gus, pi aja kaya budine wong aceplik. Tegese kowe wong perwira. Aja kaya bocah cilik nyododo ndidodo yen to pancen kowe darbe kasekten ayo tamakno ana ing papan kene blakno dadamu sing ati-ati yo kakang man aku mati wetan ora mung sawiji ana meneh. Yen kowe kuat nampani ajiku pamungkas iki aku guru kan. Tak keblakake jajak. Mati bos tu. Kakang, kakang karepet, kakang. Wis marem. Sampeyan ora apa-apa to, Kakang? Ora apa-apa saja. Ora ana wong sing tak tamani. Jimat kemat ora bakal pulih nanging kowe kok iso. Sing kuat nampani ajik jaya kawijayanku mung wong siji. Waduh, Kanjeng Sultan kula nyuwun pamutih. Apa? Wis lega atimu. Merana. Wong wadon ngetek. Grebet. Wonten dawuh Kanjeng Sultan. Tenane mono kowe bisa sumurup. Kowe darbe aji. Wiwit kowe durung lair aku wis bisa maca. Satenane wong tuamu kuwi mau Kakang Kebo Kenongo ya kuwi tunggal guru karo aku. Gini yo kowe wani lumebu jroning taman ing kasultanan. Kowe tresno karo Ratu Kambang. Nggih, kula tresno kowe seneng. Nggih. Picek. Wong tresno iki carane ora kaya ngono. Kok anggap yen to aku Sultan Trenggono sing wuta tuli. Tegese budek bisu. Yen to ajimu kok barengake karo nafsumu. Kuwi mbok menawa bakal kesluru. Kowe ora patut. Apa meneh kuwi? Putra mung sawiji. Ora usah nangis. Yen kowe rasa penak kowe nangiso. Jane kuwi ayu.
mbok aja didol murah. Ngerti murah? Sak-sake. Berapa semi? Lungguan. Ki maling aguna. Duju Raja Brana sing dijus. Inji. Nanging apus krama tresna karo putraku Ratu Kambang. Bocah kaya ngene iki ora patut dumunung ana ing taman ing Kasultanan Demak Bintoro. Upamaku nundung marang kowe kok yo dak sio temen rasaku. Mula seksenono, kowe ora kena urip ana ing jagat ing Demak Bintoro. Ora ana bumi kamulyan sak cengkang wae kang urip, kowe kudu mikir. Dan sing kaya ngene iki piye to, Bet? Bet. Ojo. Ji. Panjeneng Sultan dawuh panjenengan badhe kula setokaken. Tak ajari pamit dia kaya. Iya, iya. Kakang karep. Sambang. Sawangen Rama. Pirsanana pasuryaning Rama. Ding Sultan Demi. Tutno lakune si grebek. Ojo nganti mindon gaweni kudu semingkir soeng lalatan itu Pak Bintoro wis tak kendhawuh Kanjeng Sultan.